Iya, Dek. Sepurane ya. Dino iki terakhir kali dhewe ketemu. Wis cukup sakmene wae ya hubungane dhewe. Loh, Dek, kok ujuk-ujuk ngene? Gak. Mesti awakmu guyon iki. Aku tenanan, Mas. Wong tuaku, bapak ibuku ora merestui hubungane dhewe. Aku pamit ya. Muga-muga awakmu oleh wong sing luweh kok aku. Sik, Dek. Terus impiannya dhewe selama iki piye? Wis cukup, Mas. Dek,